saiki ngene rasa kakean gunung tanpa gunung tak tareni kowe gelem menyang apa ora. Nek aku gelem tanggep anak, nek ora gelem minggat aja mulih ning Jodipati. Tak omong karo mbokmu ora ngayu nek Antasena mudhar aku wis ora duwe anak. Antasena wani karo wong tuwa, wani wong gerang gunane apa tak openi seprono seprene. Malah aturmu sajak werna-werna. Yen ora gelem ora apa-apa, nek aja manggon ning Jodipati, ono mikat. Pun kakang tampan ono lo pun dinggo jimat paripin daya noneng kasantusan tatanan sang garing pura wadio pulo kang bodang gantung sibu jeneng panirono diamba barake wikati neng pasiwakan aulok lo lok lo li ngestu wodo sabdo pangantiko patuko gustiku lo hinggeng sinu wening ngestino nun mangge koko prabu polo diwo sawetawis lenggah wonten ing datul ya projing ngastina koko prabu ingkang rayi ngatur akan pasegahan mono krami kunjuk sandhap podo paduka kanjeng koko prabu Baladewa semban kula koko prabu Baladewa pengayoman kula ing mandura koko prabu jagat wasisaning Bathara Wayah Bathara jagat Patik Indra Jala Dewaku yayi sakalangkung katedha kalinggo murda silipala martanipun Yayi Prabu ingkang rumentah dumateng raka para ing Mandura sampun kula tampi karya bombong raos sing manah namung kepareng ingkang raka ngaturaken pudi astawanipun ing raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu Ngastina Yayi Prabu Duryudana kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandi kula enggah koko Prabu Baladewa aulon nun Yayi sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang raka ing Mandura dinten sak mangke menika Yayi Prabu Duryudana namung semanteno koko prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadhah wadana dene dinten sak mangke kula wantun hamba yang dhateng rawuh jengandika kanjeng koko prabu Baladewa koko prabu badhe wonten atur ingkang kula aturaken dhateng ngarsa paduka kanjeng koko prabu namung boten lega raos sing manahipun ingkang rayi Ngastina pun Duryudana menawi dereng wonten wiyosing pangandika paduka kepareng anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayi anggen kula wantun hamba yang rawuh paduka kanjeng Koko Prabu Baladewa sesembahan kula Koko Prabu Balarama pengayoman kula jagat wasisaning Bathara Wayah Bathara jagat yayi sampun ngantos paduka Yayi Prabu paring dawuh ing mekaten menika kala wau mesthinipun samun satrepipun menawi ingkang raka katimbalan tumuli sowan wonten negari Ngastina sabab jagat menika sampun dados paseksen bilih ingkang raka menika minangka dados pengayomanipun kadang-kadang kula para sata Kurawa mila menawi wonten abang biruning lelampahanipun para sata Kurawa ingkang raka ingkang kedah tanggel jawab mila dinten samangke kula gelak lampah kula prapteng negari Ngastina ngestu padha kelawan sabda pangandika paduka Yayi Prabu lumantar nawala ingkang sampun kula tampi bilih kalanggan samangke ngaraka kadawan sowan wonten negari Ngastina Yayi gandheng sampun samapta ing gati sawika ing diri ingkang raka sampun prapteng datul ya projeng Ngastina mboten wonten ceceking raosipun ingkang raka ing Mandura namung nedya nyadong dawuh timbalanipun paduka Yayi Prabu Ngastina ing mekaten Yayi tumunten kababarna ingkang raka nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka Yayi Prabu Ngastina Yayi Prabu Duryudana semanten ugi ingkang bapa ing kepatihan nggih semunipun radi kaget manah kula teka paduka ngawontenaken masewakan ingkang benek kalan adat ingkang sampun
mugi wonten suka liraning penggalih paduka anak Prabu keparang Mbah Barono dhateng ing bapa ing kepatihan menika wonten paridamel menapa tuwin badhe wonten dawuh saking paduka anak Prabu ingkang kados pundi kula ngerti midhangetaken ingkang tetela sabda pangandika paduka anak Prabu Ngastina senajan ingkang bapa ing suka lima semanten ugi ngger teka paduka ngawontenaken pasemakan ing benek lan adat ingkang sampun anda tersakan kejot rauh sing manahipun ingin bapak yang suka lima menapi keparang kawat dari ngakadah itu muntun ngababarno nangim melayu wadi itu meraping poro kadang sentono poro punggawalan poro nayoko monggo kulo dari akan manjing sal berting kedaton pepanggian catur netro klan ingin bapak yang suka lima kulo no diomit jangat akan sabdo pangantiko paduka anak Prabu Duryudana menopo diri paduka ngawet akan pasti makan ingin bener ladat ingin sambur menikongger anak Prabu Joko Pitono long long rambyang ningkong Priyo Lirwang Candra Katawangan Sumo Jas katuritan limut kapiataning roji Seso Om Koko Prabu wonten dawuh Yai kelenggan samangke kula mboten badhe ngrembak perkawis negari miwakan lindranipun ingkang putra utawi ingkang rayi Ngastina napa dinten samangke kula badhe ngrembak perkawis kula warga negari Ngastina inggih menika kula arganipun ingkang rayipun Duryudana lho wonten menapa menapa wonten perkawis sing ngembet dhateng ingkang garwa inggih menika Yai Ratu Banowati menapa wonten perkawis sing ngembet dhateng kula warga paduka sanesipun Yayi kepareng ambah barang dhateng roko ing Mandura. Ih, wale-wale menapa? Tigang dinter kepengker kula menika nampi dhateng penganisipun anak kula pun Lesmana Mandra Kumara. Anak kula Lesmana Mandra Kumara gandrung-gandrung kapirangu kalian satunggiling wanita lokasan nangis wonten pepangkonipun ingkang rayi pun Duryudana piyambakipun mutah kepengin dipun dhaupaken kalian satunggiling wanita menika kula wau prasetyanipun Lesmana menawi boten kasembatan anggenipun badhe hanggarwa dhateng wanodya menika kula wau badhe dipun entengaken pejah gesangipun ndadosaken kagiat raos ing manahipun ingkang rayi pun Duryudana Koko Prabu ngemuti pilih anak kula ingkang jaler menika namung Lesmana ingkang benjangipun badhe nglintir keprabunipun ingkang rayi merawi kula sampun keparang lengser keprabun inggih namung Lesmana ingkang kula golo-golo inggih namung Lesmana ingkang kula deng-deng supados sak mangkinipun saged gumanti keprabunipun ingkang rayipun Duryudana dinten samangke Lesmana mutah dhateng kula kepingin dipun dhaupaken kalian setunggiling wanita
mereka ngandadosaken jibek raos sing manahipun ingkang ngrayi pun Duryudana. Mangripun. Nun sewu Yayi, paduka menika nalindra gung binathara. Jagat menika ngantos keberbeken dhateng ngemandhangipun Nalindra Ngastina. Nalindra Sugibandha, Sugibandhu. Panjenengan menika Nalindra Sugibandha, menika seprapat jagat kesugihan panjenengan. Sugibandhu panjenengan menika Nalindra ingkang Ababala Raja. Tegesipun menawi namung babakan anggen paduka badhe mula kramakaken ingkang putra kemawon teka ngawontenaken pasewakan kados mekaten menika kala wau. Mesinipun anggenipun badhe mula kramakaken ingkang putra inggih menika anak kula Lesmana Wandra Kumara. Menika wonten wigati dene paduka ngrawuhaken para sepuh madaning Gatulaya. Lakar kalersan mekaten Yayi. Tumeling kula aturi paring dawuh. Lajeng bot repotipun menapa ing atasipun panjenengan menika Nalindra. Namung perkara ngrabeki anak kok dadak nganakake pasewakan mboyongi dhateng sowanipun ing Ngraka Paman Harya menapa dene Bapa Durna. Jernyatanipun menika sampun dados kewajibanipun tiyang sepuh mala kramakaken dhateng atmajanipun piyambak. Nggih, kula ngaku. Bilih menika dados pakaryan kula. Nanging Bloko Suta kemawon jibek raos sing manah kula gagas dhateng kawontenanipun Lesmana. Menawi ingkang dipun gayuh menika lamak ing wanudya kemawon tartemtu kula mboten badhe ngrawuhaken para sepuh. Namung ingkang dipun gayuh menika satunggiling wanita menawi mangke sisip sembiripun namung dados dardah pasulayan. Liripun paduka paring dawuh mekaten, Koko Prabu. Ingkang dipun jangka dening Lesmana menika inggih menika pun anakipun kadang kula panengah Pandhawa. Putra ing Madukara pun Dewi Jenakawati. Monggo kabar ingkang sampun kula tampa Jenakawati menika sampun kapacangaken kaliyan inggih menika atmajanipun Yayi Werkudara ingkang wragil inggih menika pun Antasena. Menawi ngantos Lesmana menika mangke rusak aja-aja dosa ngupaya kanca ing ngatasipun ngarah wanita kemawon teka sampun ingkang sampun pepacangan. Menapa mboten badhe saru dinulu? Menapa mboten badhe ngembet dhateng wirangipun tiyang sepuh? Menika Ho Prabu ingkang dadosaken sabab dene kula ngrawuhaken para sepuh wonten ing madyaning Gatulaya negari Ngastina dinten sak mangke menika. Koko Prabu Baladewa jagat dewa batur jagat pangestunggal. Weh ladal. Ih. Leres pangandika paduka Yayi Prabu menika sanes bab ingkang gampil. Nanging prayoginipun dipun rembak. Sabab menawi sisip sembiripun mangke lajeng tumuli ampiak awur-awur ang lamar dateng Jenakawati ingkang sampun kapacangaken dateng pun Antasena. Menika mangke sisip sembiripun kirang-kirang bejanipun malah ngembet dateng ingkang sepuh. Tegesipun sing padha panca bakah, sing padha ora trima malah sing tuwa. Menika mangke mboten bae sae ketatusanipun. Kasinggihan mekaten Paman Harya. Wonten dawuh. Miturut pamanggihipun paman kados pundi? Nuwun sewu, Nger. Mboten nama kula menika badhe nglincipi carang ingkang sampun bapak mboten namung tumrap kula. Jenakawati menika leres sampun dipun pacangaken kalian pun Antasena. Ning tembung dipun pacangaken menika rak dereng resmi. Tegesipun dereng dipun sekseni dening sinten kemawon. Langkung-langkung dereng dipun adhepaken wonten ing pranata agami. Inggih. Tegesipun dereng sah. Menawi dereng dipun adhepaken wonten ing pranata agami ingkang cara sak mangke ijab. Menika tegesipun Jenakawati menika tasih sah dipun gayuh sinten kemawon. Menawi cara kula kados mekaten menika. Nuwun sewu nggih, kula kok rada mathuk, rada cocok kan manggipun Adipati Hayo Sengkuni. Jernyatanipun Jenakawati menika nembe dipun pacangaken kalih Antasena. Wong sing dipacangake menika saged dipun rusuhi nggih. Saged dipun rusuhi. Kanten kados pundi mangke supados saged angewat. Dateng temanten putri supados sak mangke purun rawuhipun Lesmana Mandra Kumara wayah kula. Menapa inggih dipun imingi-imingi Mas Picis Raja Brana. Dipun imingi-imingi kelenggan derajat pangkat. Kula kinten sak mangke badhe saged tumuli lajeng nilar dateng pun Antasena. Ning sak mangke lajeng tumuli telok dateng pun wayah kula Lesmana Mandra Kumara. Waduna. Wonten dawuh. Nuwun sewu. Jenakawati kalian Antasena menika sampun dipun pacangaken. Leres, leres. Dene menapa Bapa Durna lajeng aja-aja dening Prabu Durna.
supaya misahake pepacangane Jenakawati kalian Antasena. Nuwun sewu, Ken. Tiang dipun pasangaken menika rak dereng resmi to. Tegesipun tasih cagetipun suwun, tegesipun saged-saged pun rebat ngaten. Gumantung dateng jejeg adek-adekipun temanten kekalihipun. Nek sing diarah temanten wedok, nek temantene wedok ora jejeg adeke, menika kathah lho, Ken, dumadi wonten pundi-pundi papan sampun dipun percayakan tanggal sak menika mangon jalaning akrama. Tanggal semanten lajeng sami bebrayan. Nek iso kurang telung dina pisah. Lho, mergo sing wedok apa sing lanang gondol karo wong liya. Menika mboten wonten hukumipun, menika mboten wonten hukumipun. Nyatane sing wedok gelem digawa kok. Apa meneh sing lanang ya gelem dijak karo sing wedok. Lho, menika mboten wonten hukumipun. Pun sewu, ning niku jenenge ngrusak wong bebrayan. Lho, wong dereng bebrayan kok. Dereng bebrayan wong nembe lagi pacangan iku dereng. Pun sewu, Bapak. Tumrap kula wong ngalami utawi wong badhe nglampahi selaki rabi utawi nambut sraning akrama menika nek tumrap Baladewa wonten petanganipun. Tumrap kula nggih wonten petanganipun. Petanganipun anak Prabu kados pundi? Petangan kula menika siji seneng, loro kenceng, telu kepareng, papat wilujeng. Lho, menika. Tegesipun kados pundi menika? Seneng. Wong bakal nambut sraning akrama menika badhe langgeng anggenipun bangun Bali Wisma. Nek loro-lorone padha senenge. Keplok ora mung tangan siji, ning kudu tangan loro. Nek tangan siji ora bakal muni. Lho, saged mawon keplok ro pupu. Ngantem menika saged muni. Mangriyen ampun dicenthulani riyen. Nggih, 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 terus. Kaping kalih kenceng. Lho, kudu menika, kudu kenceng. Ah nek ora kenceng terus ora rabi. Ingkang kenceng menika manahipun. Manahipun, nggih. Manahipun kudu kenceng, sebaya mukti, sebaya mati. Yen entheng padha dicangking, yen abot padha dipikul. Merga wong lakoni salaki rabi menika padha-padha nggone ngembat urip bebarengan. Mula dijenengi garwa. Rong pribadi ingkang wis dadi sak badan menika tegesipun garwa. Nggih, nggih. Lajeng kepareng, kepareng menika tiyang sepuhipun temanten kakung lan temanten putri sampun kepareng. Mergi tiang lampahi salaki rabi menika mboten kok jodohaken awakipun piyambak ning ya jodohaken wong tuwa, jodohake mitra kawruh tangga teparu lan sak sedulur. Menika wong nglakoni salaki rabi. Sing nomor 4 wilujeng. Ora ketang sarwa ringkes diwilujengi manut tata cara adat budayane dhewe-dhewe. Menika tumrap kula. Menawi tumrap kula ngaten menika. Menawi tumrap Bawa Durna tanganipun kados pundi? Wonten, Ken. Naminipun Pancasuda. Pancasuda, nggih. Pancasuda menika etanganipun dinten kelahiranipun temanten kakung lajeng dipun jumlah kalian dinten kelahiranipun temanten putri dipun suda 5. Mangene dipun suda 5 menika tasih turah setunggal siji menika tegesipun pegat pati. Lho, pegat pati menika terus pundi? Temanten lanang wedok menika mboten cocok nambus ning akrama merga bakal pegat pati tegese bakal dadi duda utawa randha. Urung tutuk lek padha mbangun Bali Wisma, salah siji wis tekaning pati. Niku nek tiba siji, nggih. Nek digunggung sisa loro. Loro niku jodho. Ngaten, loro niku jodho. Loro niku jodho apik nggone mbangun Bali Wisma. Ning perkara rejeki ora iso ditemtokke mergo mung kali jodho tok. Nek diturah telu, telu niku wahyu, ya jodho, ya rejeki, ya uripe. Bebasan menggok ya ngemplok obah mamah. Niku telu. Nek papat, nek papat ora papat niku tegese pegat, nek ora pegat wonge pegat rejekine. Ketoke ora rumah tanggane tentrem ning rejeki ora tau ana. Banyu mili, nretek-nretek rono-rono ning ngilah-ngilih. Niku tiba papat. Oh ngaten. Nggih, dadas nuwun sewu nggih, kula menika ngertos wetonipun Jenakawati menika kula ngertos. Lajeng kula ya ngerti wetonipun Antasena menika kula ngerti. Wong loro niku nuwun sewu, Janaka mboten metung, Werkudara ora metung. Neng sekeng soko lima kula niku jane wis ngitung. Bocah iki ku nek nganti kelakon rabi ora bakal langgeng nggone mangun Bali Wisma. Merga etanganipun temanten kalih mriku turah setunggal utawa siji tegese pegat pati. Nek dilakoni terus bakal mati dhisik sing lanang apa mati dhisik sing wedok. Tegese Antasena bakal dadi duda, Jenakawati bakal dadi randha. Anek Lesmana menika trimah ngarah randha wae ngenteni dhewe ora apa-apa. Mila ingkang saking menika, Ken. Samangke ngaten kemawon. Janaka dipun tembung kanthi sae-sae.
Lajeng mangke Lesmana Mandraka nomer dipun aturaken kalianipun Janaka sampun dipun dawuhaken nelpon Jenakawati. Nuwun sewu, Bapak. Menawi ngantos kadelangan para Pandhawa langkung-langkung kadelangan dening Kadang Rayi Bratasena inggih Werkudara ing Jodipati menika mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Nuwun sewu, Werkudara niku sapa? Werkudara niku murid kula. Murid kula sing paling tuwajo niku Werkudara. Werkudara Antasena golekne wong wedok liya ya. Iki Jenakawati arep dipek Lesmana. Werkudara tentu saguh mboten badhe wonten badal dawuhipun Begawan Duna. Semaur iya iko ong doare ning sun ong Bapa Prabu Baladewa kados undi Yayi menawi ngendikanipun Begawan Durna menika kala wawleres mboten namung bapa penemban Durna ing sagah nglamaraken pun Lesmana Mandra Kumara nanging klebet ing roko ing Mandura ugi sagah nglamaraken anak kula Lesmana Mandra Kumara. Boduno, wonten dawuh. Kelairanipun Jenakawati lan Antasena menika saestunipun gunggung, turahipun setunggal. Yakin. Menika sampun boten badhe dipun wangsuli malih, menika sampun dipun tetepaken turah setunggal. Tegesipun menawi Antasena kan Jenakawati menika kelam Pandhawa menika mangke badhe pegat pati dadi duda utawa randha. Mekaten. Nggih. Dados menawipun jenengan menika gagalaken Jenakawati anipun dakwa Antasena menika ateges panjenengan menika ngeman putranipun Janaka ngeman karo anake Werkudara panjenengan netepi minangka dadi wong tuwa. Oh ngaten nggih. Niku saestu. Lho napa kula tau gegara to, Nger? Kok niku pendhita ora nate gara, Paman Arya? Wonten dawuh. Menawi kula ngaten bawa Durna paring dawuh mekaten tegesipun kula ya melu urun-urun nyelametake anake Werkudara menapa dewe anake Janaka. Lah rak ngaten. Paman Plasa Jenar, wonten dawuh nggih. Timbalono anak kula Lesmana Mandra Kumara, swatos sowan ngabiyantara, kula nokno madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Paman Plasa Jenar. Thank you.
kinari among mbak lumembak ombak ing samudra kanggeng awitada denceng dencengan bom pamanario wonten dawuh nggih sampun winanggih kaliyan anak kula meninggi sampun munggenggal kadanguwa ingkang putra sampun ngabiyantara nggih anak Prabu Ngastina paman bloso jenar lenggah prayogi kula nakna nistaken dawuh ana hanung hanindita bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja wong kandhek ning pangucap kababaro dadi pakarti Lesmana Lesmana Mandra Kumara Atmajaku Padarjo sak praptamu Lesmana Lesmana Mandra Kumara Nun Amet pasang kaliman tabe tinebena ing iladuni dumawaing tawang-tawang linepatna ing tulamanu Rama. Yo. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjuk ngersa waduka Kanjeng Rama. Yo. Tak tampa pangestu tampanana. Kula pundi engko jejimat paripih dayanana ing kasantosan paring maestu maduka Kanjeng Rama Prabu Duryudana. Yo, Lesmana. Inggih, Rama. Prayoga nunggon mulenggah ana ngarsane ingsun. Sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersa waduka Kanjeng Rama Prabu. Yo, Lesmana. Iya. Lho. Aja wangsulan. Nggih, nyuwun pangapunten Rama. Wayah Mas katuran Karaharjan. Eyang Patih Sengkuni. Wilujeng Eyang Bekti kula katur ngersanipun Eyang Patih. Inggih, kula tampi nggih. Dawah sami-sami. Inggih, Eyang, rinten dalu mboten kendhat tanggalem kula ndedonga. Mugia Eyang Patih Sengkuni enggal pinapanaken wonten ing papan ingkang sekeca. Malah mujek-mujekke modar iki. Inggih, matur nuwun, nggih, matur nuwun. Inggih, Eyang Patih. Jagat Dewa Bathara. Anakku nggih, anakku Lesmana. Padarjo sak praptamu. Nun inggih wa Prabu Baladewa. Wilujeng kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjuk. Yo, tak tampa. Pangestune wong tuwa wae tampan ana. Kula pundi engga jejimat paripe dayanana ing kasantosan. Iya, prayogakno, nggon mulunggu. Sampun boten kirang prayogi. Kaya cah SD jaman biyen. Kalimate iki lho. Oh, oh, lho kose kose. Kose Lesmana aja disaurin dhisik. Padarjo sak praptamu Lesmana, mutuku nggih wong gagah, wong bagus. Lesmana Mandra Kumara. Eyang Penemban Durna. Iya, iya aku mbahmu Sukalima.
kula ngaturaken sembah bekti kula katur yang. Oh iya iya tak tampa. Pangestune Simbah Tampanana ya, Nggih. Pangestune Simbah Tampanana Cak Bagus. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Dek Senin kula dolan teng Soko Lima lomba. Loh, apa iya? Nggih. Ning Eyang Durna mboten wonten. Sing wonten Mbah Putri. Kula tokke saking kandhang terus kula tumpaki. Wis kono sakaremu. Tak jane ndi Mbahmu Putri? Namung mlampah mawon, ternyata nggih lumayan sekeca. Mula aku tuman. Nggih, Yang. Prayo gak nulunggumu ya, Lesmana putuku Cah Bagus. Sampun boten kirang prayogi Yang Penemban Durna. Iya, heeh. Lek karto mboten bagekke. Lek karto sapa? Lek karto Marmo. Anak kulus monopo Durarjo sakpratamu. Wilujeng lek. Bakti kula konjuk. Tak tumpuk pangestune wong tuwa tampan ana nggir Cah Bagus. Kula pundi engko jimat paripe, Rama. Ada sesuatu. Teko maduka Kanjeng Rama nimbali dateng ingkang putra pun Lesmana Mandrakumara. Lesmana. Wonten dawuh. Telung dina kepungkur kowe nangis ana ing panggoning pun Rama. Ana wigati apa? Loh. Menika rak pas syuting to. Aja edan. Kowe nangis ning panggone wong tuamu. Jare kowe gandrung kalian karo swijining wanita. Oh, masalah niku to. Yo. Kowe nganti nangis lan matur yen ora kelakon dawuh trimo to entrengake patimu. Trimo tekaning pati ora iso dawuh karo wanita sing tok kandhake marang pun Rama. Aduh, Rama. Panci leres ngendikanipun Kanjeng Rama, janjane kula wis rada lali. Ning bareng panjenengan paring dawuh ing kemekaten raos tresna menika ngrembaka malih wonten ing salebeting batos kula. Mboten wonten lumaing bumi kureping langit ingkang saged ngerubuhaken bebeteng jiwa kasatrian kula kejawi namung menika pun Yayi Jenakawati. Oh, Jenakawati. Pasuryanmu sing kaya ngono ndadekake bingung uripe Lesmana Jenakawati. Nyingkar nyingkur. Tekan kono ya. Wiwitane ora laras. Kajenge. Ya wis. Lingsem yang kemutan. Nuwun sewu nggih, niku rak cakepan gubuk asmara to. Langgen niku kula teng ngimpen niku ketemu kare Jenakawati teng gubuk asmara. Nalika ngimpi. Nggih. Teng riku mboten wonten sinten-sinten. Kula lungguhan wong loro kalih Jenakawati. Pendak tak cedhaki dheweke malah sajak kaya bebeda. Gregeten tak jiwit kempole. Jenakawati. Kula genti dijiwit nggen weteng cemol. Ora sronta. Gubuk kula tutup gedhek. Terus suwe-suwe kaya wonten lindu. Nggih. Grobyak. Gubuk ambruk. Kula nglilir bol tiba saka ngamben. Wo, wiwit dina niku kula ora iso lali ale Jenakawati dhewe ya prasetya tresna kalih kula Rama.
menawi Rama mboten saged ngrabehaken kula kaliyan Jenakawati, kula pun tuku dadung. Lho. Ajeng nggih napa? Adung nggih kula gantung. Tinimbangane urip ora klakon dhaup karo sapa-sapa. Pun manggagas ping pira kula ngarah wong wadon ora tau klakon. Ming pengangen-angen tok. Nalika kula ngarah pergiwa kalah karo Gatotkaca. Nalika kula ngarah Pergiwati kalah karo Pancala. Prontawati kalah karo Petra. Ing atase kula niku anake ratu nyenengi bakul mi ayam merah klakon. Napa mboten kasangsaya urip kula Rama? Kula niku anak ratu ning didoi kabejan. Iya. Nggih. Sapa ndure? Nyumet rokok sik. Iya. Datuloyo aja nganti temindak kaya ngono. Mboten napa-napa Rama. Iya. Sapa ndure? Mula dinten samangke nek nganti kula ora klakon dhaup. Kalih Jenakawati putrane Paman Juna. Kula trima ngendhat tali murda, kula wis ngeduk sumur. Ajeng nggih napa? Nyemplung. Ben sisan alah dene kula niku urip dadi putrane Prabu Duryudana, Ratu Gong Binatara, Sugebanda, Sugebandhu. Bandane seprapat jagat arpa kula niku saben dina dibyuki Brana Picis. Nek kula ora iso nyanding wong wadon, lah. Mboten iso ngrasake kanikmataning donya. Gunane apa Lesmana urip? Dina mengentake sabun. Terus gunane napa cobi kula tak takon. Pendak-pendak wong wedok lo cedhak ya ora gelem, wong wedok lo cedhak ya ora gelem. Akul nyayang lo cedhak mboten pulun. Wingi nyedak bakul otek keprok cuwek ndas kula. Yai, menawi dipun gagas inggih mesakaken sanget ngem putra menika kula piyambak grantes ing atase anak ratu ming kepengin dhaup beko ora kelakon dhaup. Edan ran Rama. Iya. Dalu niki kudu klakon nggih Rom. Kula dhaup kalih Jenakawati. Iya, iya. Nek kula mboten enggal dhaup, kula niku ming bola-bali diampiri paman-paman kula Sata Kurawa. Pendhak Jemuah Kliwon dijak ngidul. Entek okeh kula Rama. Tiba giliran kula wis esuk. Ya. Nggih, sengkuni barang niku mboten. Mboten kula mboten kok. Alah, sampean sing aja-aja iku. Pendanaan kasatrian kula menipis. Merga solah bawane para Sata Kurawa. Mila dinten samangke Rama. Rama. Iya, iya. Kula nyuwun Rama kersa ndhaupaken kula kaliyan Jenakawati. Nek mboten estu Rama mboten ajeng nyawang anake urip wonten ing kasatriyan. Eyang, pripun? Kasatriyan kula namine napa? Saroja Binangun. Saroja Binangun. Panjenengan dumugi kasatriyan Saroja Binangun mboten ajeng semerep ingkang putra meger-meger nanging namung badhe manggihaken kula dados ngatang-atang dados batang Rama. Piye iki kok mung do meneng wae. Kene le omong wis berapi-api tak kira terus suluk. Ora. Wah, cilaka iki. Tembungku blas ora dipercaya babar blas Rama. Ma. Iya. Menawi ngantos kula mboten
kelampan daup kali Jenaka Wadi. Kula ikhlasaken pejah gesang kula. Rama mboten ajeng saged pinanggih kula gesang wonten ing alam Padang. Rama menika prasetyaning manah kula Rama. Ternyata aku kimeng ora dipercaya karo wong wedo. Lah apa gunane aku ditokke nek ora disambut? Omong aku wa Mandura. Piye? Menika atur kula wa monggo enggal sami dipun respon. Sampun ngantos sami kendelan kemawon wa. Kagat risang kapirangu pinanggul kinempit kampit. Ong dosang retnaning bawono yosi tukang walangati yosi tukang kudu kering ya si tukang sing tias ing ong ong jagat diupadro jagat bangis cengoro lu semua lo wonten dawa wa rembukan jroning datu ya iki mau ora iku coba amung rembug nggonmu tresna karo Jenakawati. Nggih. Bapa Durna wis paring dawuh. Yen etungane lair Jenakawati karo Antasena, pacangane mau sayektine ora pas, ora gathuk lan ora mathuk. Upama diitung nganggo Pancasuda mau turai siji tegese pegat pati. Yen ora dadi duda, mesti dadi rondo. Mula wis padha sarembug yen dina samengko Janakawati ya Janakawati bakal tak pisah karo Antasena. Bakal tak paringe kowe. Janaka mesti ora bakal wani karo wakmu Mandura. Oh iya Lesmana, Janaka ora bakal wani karo bapakne ya kuwi Mbahmu saka lima. Lesmana, dados niki pun sami sarembug nek kula ajeng dawuh karo Janakawati. Heeh, mengkono nggih. Yo, mengkono nggih. La talane yo ayo. Eh, senenge ra jamak-jamak nganti arep nembang apa ora ketara ming awe awe. Asik. Matur nuwun nggih, Wa. Yo, matur nuwun. Nggih, wah, mengke nek kelakon. Jenakawati saking madu kok ajeng kula gendong. Mboten wonten sing dikeparengake mondong putri ngangge jempono joli-jolan mboten beto jempono joli-jolan pamondong yang manten putri ning Jenakawati ajeng kula pondong lah dalah saking mriko tekan kasatrian ajeng kula gendong tekan kasatrian terus kesel kabeh turu kabeh ora sida ngopo-ngopo ora entu gawe. Ya wis monggo sakaremu. Nggih, ning estu ta wa tenan. Engko nek Janaka ora menake aku sing ngamuk ning Madukara. Lah mutar paman Janaka. Entuk mungsa wa Mandura Baladewa nek ora diparengake Janakawati tak boyong. Wa Mandura mesti nesu, mesti nesu. Gawa nenggala, gawa. Ah, ora ana sing wani. Bapa Durna gawa napa? Aku ora gawa apa-apa. Aku cukup nesu wae Janaka wis gila karo aku. Wah, oh, ya nggawa andha napa-napa. Pendhita nggawa andha iki arep nggo ngapa? Hm? Padahal pegawe PLN wae masane. Yo, yen panjen kaya mengkono. Lesmana, kowe gage dandana cara manten. Asik. Seneng tenan kula Rama ning kula nyuwun ngangge basan. Nganggo basan. Nggih. Basan iki sing piye? Nggih, nyandang manten terus digebyur banyu. Niku basan terus kebes. Basan niku nganggo mantra manten ning ora nganggo klambi ketok awake nika. Terus nganggo kampuh sing gedhe banget nika lho, ayah Mas.
kaya tau-tau dadi manten. Dadak mulang Eyang Patih Sengkuni pokoke kula ngangge basar. Kula nganggo jare jerone training. Jare kok jerone training. Kula niku seneng kali training kula. Oh. Training kula wonten tulisane SMP Mulya Dadi. Nggih, niku kula eman-eman saking seneng kula. Nggih, kula semanggaken. Nggih. Ngangge kupluk. Mboten. Kula nganggo kabaret Linmas. Oh. Manten kok kabaret Linmas niku pripun lho? Kula niku anggota Linmas Mulya Dadi. Oh, nggih. Nggih. Mengke ben keto nek kula niku anggota Linmas. Nek mboten nonton kula mriki menika mboten tentrem. Oh. Maling-maling do wedi. Nggih. Merga malinge kula. Ah, nggih. Nggih. Sampun Rama kula nyuwun pamit matal pasenan dantos cara pinanganten. Yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Yang pate kula ajeng dadi manten ya nderek mangayu bagya seketi jumurung nggih. Matur sembah nuwun ya. Nggih. So ampun nginjen. Oh mboten. Sama niku wong tuwa ning senengane pokal gawene sak penak. Lah nika kanca kula prabrit-prabrit nika. Nggih. Nika wis menyambut kula ajeng dadi manten. Nggih. Kula semanggaken. Wa Mandura kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Dandan cara manten, nek jeneng kuwi lak jaluk ora entuk aku sing ngawani Madura. Matur sembah nuwun, Eyang Penemban Durna. Apa? Kula nyambut Eyang Putri nggih. Arep go ngapa meneh? Manten lanang nite kuda sembrani saking negari ngatas angin. Nggih, Eyang. Ya wis sarmu. Nek Mbah Putri wis ringkeh lho. Lan numpak ora suwe-suwe lho. Kae wis ringke. Nggih namung saking mriki dumugi wonten Madukara. Ya wis sarmu. Sampun Rama kula nyuwun pamit nyuwun tambahi mestu medal Jawi. Kula badhe dandos cara pinanganten. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Lesmana Mandra Kumara. Sampun nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Paman Loso Jenar kula nyuwun pamit. Nggih. Wayah kula ing ngatos-atos. Kula kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Eyang Durna kula nyuwun pamit. Oh iya sing ati-ati. Kula ajeng dandos cara pinanganten. Kula ajeng dadi manten kali Jenakawati. Sampun Rama kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Eyang Patih kula nyuwun pamit. Lha kok nular ning kene ta iki? Biasane sing ngono kuwi Bagong kok iki dadi tekan kene. Kula nggunakaken strategine Bagong. Aja kuwatir. Monggo tak kirim Raja Brana Picis sing tumpuk matikel-tikel mbok nggo rupian-rupian mbok nggo seneng-seneng bakal turah. Nggih, matur sembah nuwun nggih. Yo. Oh inggih Rama tasih setunggal. Apa meneh? Rama tresna kali kula to? Yo. Benjing nek dawuh ping pinanganten ngagem seneng-seneng nggih Rama. Yo. Wayangan. Yo. Mboten sah sing larang-larang mendhet dalang saking Mulya Dadi. Yo. Sing saged diringi karang taruna. Niku mboten larang murah tur elek. Nggih pokoke yo cegah lek mawon. Mengke nek ora cocok nggih bandem isenge. Iya. Tadi. Oh iya ngerti nih. Ngerti wong nika kanca kula kok. Oh, ngaten nggih. Sampun nyuwun pamit. Nggih, sing atos-atos. Kale toprak nggih Rama. Yo. Yo sakarmu.
lakone suminten edang. Oh iya iya. Sumintene mengke mendhet arep anu Seniwati sing apik. Iya iya sak karepmu. Sing dados cempluk nggih golek sing apik sing disawang niki ketok penak. Iya iya sak karepmu. Sing dadi suminten golek sing kendel Rama sing wani wuda teng panggung. Bocah kaya ngono. Wis kono metu, metu engko ndak malah tekan dindi metu. Kage metu. Nggih ngestaken dawuh. Angguk Rama angguk. Iya iya angguk. Angguk. Katoke sing cekak nika. Dangtung-tung dangtung Abimanyu iso mabur. Ale megalme kula seneng lho Rama niku mujudaken kesenian tradisi sing kudu dilestareke Rama sebagai ratu. Kudu nglestareke seni tradisi. Yo yo wis iya iya. Bakal tak pinanggani. Nggih matur nuwun nggih Rama. Yo yo. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Jalitan. Jalitan. Dulmu jatilan. Wale. Yo. Jatilan nggih mau niku ya kesenian tradisional. Mengkene pun boten komanan demit sing kon ngangslupi durna. Hus. Isih urip kon ngangslupi ora. Aku paling ngangslupi ya Mbahmu Putri. Wis ora wawani liyane wis sampe. Sampun nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur sembah sewu nuwun Rama nyuwun pamit. Sampun kados mekaten kawontenanipun kula nyuwun sak gedhagan menika sampun ngantos gagal. Ih, ingkang raka budidaya supados sak mangke saged kasembadan panjangkanipun anak kula pun semono mandra kumara. Bawa duno semanten ugi kula semanggaken. Oh, nggih nggih, Ger, nggih. Ingkang bapa budidaya sak mangke supados saged kasembadan ingkang putra. Wayah kula pun semono mandra kumara dhawuh kalampun Janakawati. Mangke menawi Janaka sajaipun awel sarta anggrundel.
kula nyuwun dhateng Panjenengan Kawati sampun ngantos kuwatos kula ing Mbah Timurba dhateng anak kula pun Janaka. Wis manggaken Pamanarya. Wonten dawuh. Kurawa dipun ketapaken ngirit lampahing temanten kakung. Nok-nok ngestaken dawuh. Dimas Kartomarmu wonten timbalan sinuwun. Budhana kang padha sebengsun kundur ngedaton kawula nok-nok ngestaken dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Kartomarmu. Purna gatining pananggilan. Salah satu datun jeluk saking dampar kenturungin apit gambaran gading kadirakan sanggaring perumban jadi manggung ketanggung Joko Panurung sambil ngambil pacaran yang keberabun kawis tinggal saking mandro tindak nyosti Noroto namun katinon saking mandro kaya tansah reruntungan tindak nyosri Noroto wau. Tumalong
rambat wit yan wis mukang mawur raras ni wangsuk mono mati nuri kono sasmin taling sun jagat wasisane Ubadara anak kungkir bocah bagus Setyoko Padhararja sak praptamu saka ing kasatriyan Tambak Mas sowan ngersaning pun Rama nggih. Ni Rama tansah pinangane kawidadan ring sami kula sowanipun ingkang putra pun Setyoko kepareng kula aturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun maduka Kanjeng Rama. Ya tak tampa. Gawe gedhene atining pun Rama ora liwat pangestune pun Rama tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih. Ya mung rada gumun dene sowan meneng ngersaning pun Rama dinabyang dening suwane atmajaning sun stijo bomono rokasuro iya kasinggian mengatakan Rama Prabu kemarin lo ngaturakan sembah semua kemeng pabek diku lo kunjuk iya iya stijo tak tompo orang lihat pengistri pun Rama tanpa nono lo mendinggo jimat paripin daya noneng kasantusan hanggir Setyoko katuran gara harjan paman gara baru jiwi lu jeng bekti lo kunjuk paman iya lo tambi gil hanggir stijo katuran gara harjan paman Garbaruji melujeng bekti kula kunjuk paman ih kula tampi ngir ingeng poing widoro kandang ngaturakan gara harjan ih wapati udowo melujeng anggir stijo katulan gara harjan wapati udowo melujeng bekti kula kunjuk wo ih kula tampi Setyoko ono pari gawe opo kulup moro gage matur marang pun Rama teko sowanmu dadak nganti kelawan kadang mutraju Trisno ih wale-wale menopo Rama estunipun anggen kula nyuwun tulung lan Kakang Mas Tijo Bomono Rokasura menika namung badhe ngiyataken rembaku langgen kula badhe kunjukaken ngersa paduka Kanjeng Rama kosek to rembuk sing kepiye kawuningan Rama estunipun ingkang putra pun Setyoko menika sampun ngancik dewasa mongko rencang-rencang sakbarakan kula menika sampun nambut silaning akrami mila sawanipun ingkang putra mun Setyoko wonten ing negari Ndorowati menika istrinipun namung badhe nyuwun pangestu saking maduka Kanjeng Rama dinten sakmangke kula badhe mungkasi jejaka kula Rama jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngkara Setyoko kula wonten timbalaning ngadhawuh netepi tetembungan nopor bebek mentas awake dhewek sira bakal dhaup kelawan sapa nggen yen to pancen wis ana ceceking rasamu nandukake rasa tresna kelawan sewijining wanita marata gage matura wanita ngendi ingkang dadi lenging ciptamu nggih paling-paling menapa Rama lumayan bumi kerep ing langit menika mboten wonten wanita ingkang keduga ngrubahaken jiwa bebeteng kasatrianipun ingkang putra pun Setyoko kejawi mboten sanes kejawi namung kadang kula piyambak inggih menika pun Yayi Jenakawati atmajanipun paman Madukara ingkang saking menika Rama sowan kula ngersa paduka Kanjeng Rama menika wonten ing suka liraning penggalih dinten samangke keparenga rawuh wonten ing Madukara anglamaraken pun Yayi Jenakawati mugi kamparing dhateng ing putra pun Setyoko ing Tambak Mas Rama Prabu kosek to Setyoko kula wonten timbalan apa sira ora ngerti pawarta ing mboten mbok bakul sinambi ora pawarta binandhuking karna yen to kadangmu ya kuwi Jenakawati satmene wis pinacangake marang Atmaja ing Jodipati ya ki atmajaning pamanmu Werkudara ya kuwi Siyantasena apa ora jeneng bakal mbubrah bebrayan antarning Jenakawati lan Antasena dene sira anakku lanang tresna marang Jenakawati Setyoko ngrekso marang kalendraning pun Rama ngrekso marang jejering pun Rama sarta drajating nata ing Ndorowati aja nganti tingkah pakartining putra ingkang orek-orek marang pasulyaning wong tuwa mula wektu dina iki yen to sira bakal kepengin dhaup karo Jenakawati paripaksa pun Rama ora ngideni sartane paripaksa yen bisa pun Rama bakal nduwa keparenging
sarto sediani anakku lanang Setyoko amarga yen to nganti kawanguran sira kulup misake bebrayaning Jenakawati lawan Antasena iki mengko sira padha karo Nyi Pratirah letuh lawan pasuryaning ramamu ing Durawati Setyoko manggahang guru sumbar lindo bumi konjeng kumalu dokundur ketuk oh. Lumembak menyukang kumambang dosang Wisnu Batoro oh. Nunamit pasang Kalimantabit nabino ini loh duni dimawain tawang tuwang romo kula ingkang putra pun setijo Bomo Noro Kasur ingkang munjuk ngerso madu Kanjeng Romo setijo darbi atur opo ngemuti bila ingkang putra kadang lu ya Setyoko meniko putra paduka piyambak monggo nyatanipun Setyoko meniko sampun kepingin sanget lan kumacelu dipun ladosi ingkang meniko Nyayi Jenakawati lajeng wonten pun dipurukipun kadhangkula pun Setyoko sampun boten wonten ingkang dipun toleh-toleh malih kejawi namung paduka Panjeng Rama Prabing Durawati mugi sak mangke anggenakno pangwaos paduka kula kinten paman Arjuna boten badhe wantun handuwa dhateng parang paduka menawi jeng andika Kanjeng Rama Prabu menika kepareng amisahaken pepacanganipun Jenakawati lan Antasena kula kinten boten badhe kawratan Paman Janaka maringaken ingkang putra inggih menika pun Yai Jenakawati tinampi dening kadhangkula pun Setyoko. Duh Rama Prabu. Menapa mboten naminipun saru dinuling atasipun kadhangkula Setyoko menika putra paduka, putra Narindragung Binathara. Ing atasipun namung badhe kepengin dhaup kalian satunggiling wanita kemawon toko paduka mboten nayugyani miwah paduka mboten angrajangi dhateng menapa ing dados gegayuhanipun kadhangkula. Menapa inggih namung semanten kekiyatanipun Nalindra Durawati jebul pinanggihipun paduka menika satu bilih Nalindra ingkang boten tresna dhateng kulawarganipun ketitik atmajanipun piyambak badhe kepingin dhaup kalian pun Yai Jenakawati teka paduka malah sajak ngawrataken dhateng pun Antasena menawi tetelu mekaten saged kula wastani bilih paduka Kanjeng Rama menika ban cindhe ban ciladan menawi para Pandhawa tansah paduka ban cindhe nanging menawi para putra kulawarga tansah dipun ban ciladan menika namanipun paduka Rama Prabu menika madhep dados tiyang sepuh ingkang boten adil dhateng kulawarganipun Kanjeng Rama Batur jagat pangestu ngoro stijo wonten timbalan ingkang jauh sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana dene kula wantunku melancang matur ing kados mekaten ora apa-apa malah semune kowe narbuka marang paningaling wong atuwamu ya to dosa apa ingkang bakal ndak sandang ana tetembungan anak polah bapa kudu keprada mongko Setyoko duwe gayuhan dhaup lawan Jenakawati yen to pancen kaya mengkono stijo pun Rama ora bakal kabotan. Pancen kudu aku ndhaopake atmajaku yen to katemen aku ora bisa ndhaopake atmajaku do nyono crak nyono padha mestani. Yen to Ratu Ndarawati iki ora sembodo minangka dadi wong tuwa. Lah rak ngaten Rama wah marem raos sing manah kula. Dimas Tyoko kula wonten maring dawuh ka Mas. Kanjeng Rama wis paring dawuh bakal sembodo mujudake apa gayuhaning siati. Waduh ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Rama Prabu dene paduka sampun nglulusake menawi dados pamutahipun ingkang putra. Dandana cara pinanganten Setyoko. Ndak irit suwanana ing kasatyan Madukara tak tembunge Jenakawati. Ngestaken dawuh Setyaki wonten imbalan. Kakang Pati Udawa, ayo nderekno budhal ingsun kawan anak majaku Setyoko apa dene Stijo prampting jabaning rangkah. Sawi, Kakang Prabu kula dhirakaken. Monggo sinuwun kula dhirakaken. Setijo Setyoko ayo budhal dina iki monggo kula dherek Rama monggo Rama kula dherekaken Rama Prabu Ndarawati
nututi lamun katututan lamun masa prawiro tektoyo prawiro tektoyo Runanggono magawiyo kelari robang bang Wah Durung suwe barisaning para soto kula budhal saka negara Ngastina Katrenjo iki lakune Sendyaki dasar para nyoto Kartomarmo ya pancen bener Bono wigati apa dene kowe ngirit sawadya pulo segelas papan liwat dalan kene Sendyaki ana maran aja takon karepku ayo minggir iki wadi tumraping sapa wae yen kena kena tak ngibaratake bakal nglakokake dom sumuruping banyu lho gedhe sujanamu apa abamu oleh bacot ora oleh ngrudha paribeksa kena liwat dalan kene ning bongkok ana gamanmu gulung ana genderamu keparat padha karo kowe ngiwakake bala soto kura Sendyaki kowe karaku ora ana perkara gandeng kowe liwat dalan kene dadi ning perkara karo Sendyaki babo mesti anggere Kurawa budhal menyang ati papan ketemu karo Sendyaki mesti bandi pasulayan pancen tak jarak kaya mengkono ora minggir saka harapanku ora bakal minggir tekan jaman apa wae yen ngono aku sing bakal nyingkirake kowe ayo yen pancen bisa singkirno Sendyaki ora minggir tak tebak dadamu ambiar sumyur kuandamu maju jangkah kowe apa aku sing tekaning pati Hartomarmo Ah!
Sumi lah. Ayo. Setyaki bubar barisan kula ngamuk punggung srotam tah nirbaya wingkara rasa tetekan bebangal ayo kowe apa aku sing tekaning pat wah mati kowe wah Caki. Yo Durma Gati. Ora usah melu maju. Ndak malah tekaning pati. Combong. Umuk. Adigang adigong adiguna. Ngembe kalau muncul kepalat kowe. Arep wong kayangan iki gili lusi jalmotan kena kini lo. Yo ngeja apa? Antem jebol jajamu Diwano. Op. Wedan. Kulo man, kulo sumangga akan Rakurawa kok dadi geger ora karo-karuan iki ketemu sapa pinanggi kalian Setyaki. Kulo minger ngiwo dhewe melu ngiwo, kulo nengen dhewe melu nengen. Sajae ora gelem disimpangi. Senjake pancen kali Kurawa mesti gawe perkara, terus dadi perang. Senjake ket biyen tekan sakniki digdaya man. Wah. Tenagane saya tua, saya tua, saya tambah rusuh, saya tambah rusuh. Tangane kepelane saya antep, saya antep. Kulo semanggaken, Mas. Satama ya kalah, pengestunipun kawon, Mas. Diajar kali Senjaki, kulo semanggaken. Apa kok raine ditutupi? Apa jelek teh fasilitas apa wae? Hah? Kedebayane wae kaya kowe jajaki babuti. Aduh.
Aduh lah kok cangkemmu rusak kaya ngono ta, Dur. Apa teh cilik kepok iki ana sithik? Padawa iki aja dadi. Ora tawa ding. Gawane iki gak kabar ya. Bu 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 bu. Kebetulan cacat selebih deh. Ngono to. Udah nol macam beli sih. Ada datang eh. Nggak? Ada datang. Weh, kayak menguni radang kok cetra. Kenapa ya kak tak kemah-kemah. Tak kemah rusak apa? Tak kemah rusak apa? Kenapa kak? Itu tak kemah rusak untuknya dua protol. Apa? Untuknya dua protol. Untuknya dah fatal. Protol, dah fatal kan? Berdua nanti kabar ni, kata bahaya dia tu. Oh kabar ni, oh di. Mesti kalian kau untuknya dah fatal kan? Untuknya dah protol. Kabar ni lah. Oh.
kanggo sang dyah utama nalindra mudha dawuh Rama Kyai Antarja wonten timbalan ing dawuh Rama Kyai Antasena piye Pak Gatotkaca kowe tak kandhani mesti tuwuh tandha pitakon jroning atimu pepasren ya kuwi pepasren ana ing Jodipati umbul-umbul hanggenggeng kaya-kaya Jodipati bakal duwe gawe gedhe. Kowe ngerti ora le, apa sebabe kok kaya ngono? Malah samangke kula badhe nyuwun priksa dhateng Rama Kyai. Menapa to sababipun upa rengganing kasatriyan Jodipati wuwuh matikel-tikel kados mekaten? Iye, Rama, nadan ingkang putra Punantarja semanten ugi. Kula badhe nyuwun dawuh menika wonten menapa Rama? Ngerti yo. Ora suwe meneh bapakmu bakal duwe gawe mantu. Lho. Gadah damel mantu? Yo. Gadah damel mantu Rama? Yo, pancen mengkono. Rembuk wis dadi. Kencan Semayan yo wis dadi. Mungkari tempuking gawe. Dina samengko bakal kawisuda kabriwada manten lanang saka Jodipati. Manten wedok saka Madukara. Menawi ngoten Rama Kyai badhe pisanan kalian Paman Janaka pancen bener. Lajeng sinten Rama Kyai ing badhe kadhaupaken lan panjenenganipun Paman Panengah Pandhawa. Ngerti yo. Dina iki aku arep ndhaupke wong kocluk. Dina iki aku arep ndhaupke wong edan gandheng Gatotkaca. Kowe wis padha mangun bebrayan. Wis padha mangun Bali Wisma. Antarja ya wis mangun Bali Wisma sing urung nambut sraning akrama urung dadi manten ming Antasena. Mula wektu dina iki anane Jodipati genggeng kahanane kaya ngene. Mergo aku bakal duwe gawe mantu wonten sing bakal tak dadekke manten ya kuwi anakku cah Bambung Antasena. Kagat risangga pirango nangko kinempet kambet dosang reknaning bawono ya si tukang walang ati wah ngopo malah mecicil kusik pak aku kaget bareng bapak paring pangandikan sing arep tak dadekke manten Antasena kowe iki piye to arep dadi manten kok ora taren-taren iki piye. Aku ora tok tareni, ngerti-ngerti aku ora tok dadekke manten iki karepmu piye? Mongko wong dadi manten iki syarate nganggo pirang-pirang, kudu seneng atine. Mathuk karo mantene wedok ya cocok karo manten lanang. Mongko aku rumangsani aku wong ora sroga-sroga, ora iso basa, aku ora iso ndodo. Aku wong sing ora ngerti tata krama. Aku wis duwe penemu nek anake Paman Janaka ya kuwi si Jenakawati ora bakal mladeni karo aku mergo kahananku sing kaya ngene. Mula pancen wis tak antepi niatku selawase urip aku upama ora ana wedok sing nampa karo aku jomblo. Tekan jaman opo wae? Jomblo ya apa dhewe? Ora duwe bojo ora apa-apa. Antasena. Piye? Kakangmu wis duwe bojo loro-lorone. Kang manggono gawe marem ing wong tuwa saura-urane tedhak turun Jodipati bakal pinardawa kamulyane. Apa kowe ora kepengin duwe anak? Apa kowe ora kepengin duwe putu ingkang bakal mbabar arum jenengmu sarta ngeling-eling jenenge wong tuane ya kuwi Antasena. Nek dipikir ya kepengin ning lha apa ana wong wedok sing gelem karo aku? Gelem anake jlamprung si Jenakawati.
Jenoko Wati rung tau tepung karo aku, rung tau ketepetuk karo aku. Nek nganti wong nambusan ning krama iki tanpa dilandesi rasa tresna, kuwi bakale ana tembungan ana temanten sepasar bubar. Mula aja meksa, Pak. Iki kamardikanku. Aku gelem ya mesti lakoni, nek ora gelem nuwun sewu. Wah, nek ora gelem minggat. Ora usah dadi anae Werkudara. Kana lunga sing ado, aja ngaku anae Werkudara. Lah iki ngene iki sampeyan sing eleke nang kene iki. Terus nek aku ora didadi Werkudara nek iso anae Mujiman lho piye? Wah, ora manut karo wong tuwa dinggo ngopo? Sawangen. Gatut kanca biyen kuwi ora tak tari ya tak rabeke. Antarja biyen ora tak tari ya tak rabeke. Ora usah ngengkel karo wong gerang. Kowe kudu manut Dimas, aja duwe keparengi Rama Kyai. Nadyan si Adi saiki durung karep nanging mengko suwening suwe yen to srawung karo Yayi Jenakawati mesti bakal karep. Sarta tresna kuwi bakal tukul ana ing telenging penggaling si Adi. Dimas aja wangkal Yayi, aja ngreruwet marang perkara iki. Kanjeng Rama wis kersa ndaopake karo si Adi, kok si Adi ora kersa sarta ora gelem ki mengko mbak mundak dianggep si Adi wani karo Kanjeng Rama. Wah, rungokno. Caedan. Omongane kakangmu ki rungokno. Klempas klempus nyumut di udut. Udut ora njaluk kowe kok kowe rewel ngopo? Aku karo udut ya lagi mikir. Wah, mikir opo? Mikir lek kok arep ora nglakoni rabi ki piye to, Pak? Aku wedi tenan, Pak. Mengko nek kesandung kesting penting laku, ubayane balen jani aku tok salahke, aku tok luputke. Ora usah dadakakean gunem tanpa guna, gelem ora? Yen kowe gelem ayo tak larapake Nyamadukara, yen ora gelem ya wis aku tak ngandani karo Jelamprok. Yen manten lanang ora ana, mudhar. Manten lanang wis matek. Wah, jan sampean kejem tenan kok, Pak. Piye Kang aku Kang? Manut wae Dimas aja nganti nyulayani rembuke Rama Kyai. Kakang Antarja piye Kang? Manut wae Dimas. Aja nyulayani rembuke Kakang utawi Rama Kyai mengko ndak ora prayoga kedadeane. Ye, wangsulan. Wangsulan. Wah, jane aku ki rung karep e, Pak. Aku sing pengen dhewe. Dhewe iki bebas e. Kumpul-kumpul ro kancane ngalor-ngalor ngidul-ngidul biung-biung mulai ora lunga ora bali ora apa-apa. Nanti bojo ki lunga engko sedina wis kepengin mulih. Mun dak ditakoke bojone jan aku pengen dhewe. Wah, saiki ngene. Rasa kakean gunem tanpa guna. Tak tareni kowe gelem menyang apa ora? Nek aku gelem, tak anggap anak. Nek ora gelem, minggat. Aja mulih ning Jodipati. Tak omong karo mbokmu orang ayu nek Antasena mudhar. Aku wis ora duwe anak Antasena. Wani karo wong tuwa, wani wong gerang gunane apa? Tak openi seprana semrene. Ming dikon rabi supaya ana sing nyambung sejarahmu. Malah aturmu sajak werna-werna. Yen ora gelem ora apa-apa, nek aja manggon ning Jodipati, ana mikat. Yen ora gelem ora apa-apa, aja ngaku anake Werkudara. Ana wis saiki lunga sing adoh, aja ketemu karo bapakmu neh. Ya, ya, gelem, Pak, gelem, Pak. Lah, ora ngono anakku. Mengkon rabi we kok angel. Wah, dadak plintat-plintut. Kowe engko nek ngerti Jenakawati. Wah, seminggu rasa rungan. Kandhani ngeyel bapakne wae Janaka, Janaka kuwi wis bagus, mbokne Jenakawati ki Manuhara. Manuhara kuwi ya wong ayu, anake mesti ayu. Mengkon rabi we kok angel. Wah, aku wis gelem, Pak. Lah ya ngono kuwi bocah sing iso gawe leganing wong tuwa. Aja sok gelem wani karo wong tuwa, ndak ora ketrima uripmu. Aku wis gelem, Pak. Wah. Males-males wae lara e padake. Diasdes-diasdes iki kisine utek ngene nganti uteku kopior piye? Kopior ya, Men. Wah, didol. Lah. Lah padake kelopo to kowe iki? Bapak iki serjane, bapak iki lucu lho, Bane. Wah, cerewet. So ngendikane iki sosok kadang marai geli, marai guyu ngono.
Neng nek ismuni kejem ya kejeme ra jamak-jamak, nek sing adil tegas ya tegas ra jamak-jamak. Kadon wonten dawuh. Wonten jo, wonten timbalan Rama Kyai. Adimu wis gelem dawuh, Le. Ayo manten lanang diarak nyang Madukara mengko yen pamanmu mencla mencle ora sida ndaupake anae wedok Jenakawati entuk Antasena. Wah, wow, kira-kira Janaka kuat nadai kekuatane Kakang Nenjo Dipati. Kedah sabar Rama Kyai suwi kula dhelaken. Inggih Rama Kyai monggo kula dhelaken. Ayo dandan. Manten lanang. Ya ngene wae dandan. Nganggo kelupuk. Ada asline lucu asline iki. Wong ngomong ora entuk ketrikel. Kupluk, kupluk. Nganggo kupluk, nganggo kupluk. Wah, kalau nganggo kupluk. Ukurane dasmu piro? Wah, jangan. Aja guyu ndak mengku ya. Ya Pak, istilah kita ngene sih, ngono istilah kon daup, aku tak dandan manten. Diwas kau ini dandan manten, kau tekan kalau rakyat kon daup, ramah ciloko. Yo, waton gue gelem tekan Madukara gelem Pak. Ayo lecah bagus, tak ombyong, Antasena. Wahyu menika uncat saking angganipun Dewi Banowati menika mboten sadipun penggalih. Kula nuwun sewu, mboten wonten jamak limrahipun Wahyu kok pindah-pindah nggon menika mboten wonten jamak limrahipun. Wahyu mapan sepisan menika ingkang kedah dipun mong selaminipun gesang. Dados menawi paduka mireng utawi mangertosi pekabaran Wahyu menika mboten badhe lono mapan angganipun titah. Menika kula nuwun sewu, menika namung kabar kabur kemawon sampun ngantos dipun pitados. Mekaten paman. Inggih. Bawaduna. Wonten dawuh, Ger. Bawaduna badhe badah pamanggih menapa? Oh, menawi babakan Wahyu kula mboten badhe tumut-tumut pirembagan kemawon kok, Ger. Sebabipun menapa? Mergi nuwun sewu menawi paduka dangu dhateng Bapak Sukalima. Bapak Durna gadah pamanggih menapa babakan kanugrahan? Nuwun sewu kula mboten gadah atur. Liripun kados pundi jenenganipun mboten gadah pada pangandikan mergi sajek jumlek kula menika nadan wujud brahmana nadan kula menika wujud pendhita ning kula menika mboten pitados kalian Wahyu menika kula mboten pitados. Kakang Durna pripun Dewate? Osik to sampeyan niku pendhita, pendhita menika ngegulang babakan ngelmu batin nggih
mongko ngelmu batin menika wujuding kanugrahan. Kok sampeyan iso ora percaya? Nggih, pancen kula ora percaya. Terus sampeyan percaya kalih napa? Perkara wahyu menika ajeng dijenengi napa-napa niku monggo. Ning tumrap kula wong urip ning alam padang menika menawi sedaya panjangkanipun kesempatan dados wong sing duwe derajat pangkat mongko ya kebegan brana picis. Menika sampun mujudaken wahyu kamulyan sejati tumrap kula. Ngoten Kakang, nggih. Rasa dadak panjenengan takon wahyu menika kok sakula ora percaya niku dasare apa? Dasar sampean apa? Dasar sampean wis sepriki menika dereng ngonten wong sing iso weruh wahyu. Dadi wahyu menika tumrap kula namung pengaran-aran. Percaya ya kena, ora ya ora apa-apa menika tumrap kula. Coba nek panjenengan sampean pun nate prisa wahyu, ana sing diarani wahyu abadi sejati. Menika kula nuwun sewu, wujute apa? Kula tak nyuwun pirsa. Apa wahyu menika wujute manungsa, apa wujute kewan, apa pernane kuning, apa pernane abang? Sepriki menika dereng saged dipun candhaki. Nadyan ana sing ngaku kedunungan wahyu, nek ditakoni, wahyu kuwi wujute apa? Ora iso wangsulan, tegese wahyu menika namung pengaran-aran. Nuwun sewu, sampeyan kleru. Kleru pripun? Sampeyan kleru nek iso ngarani wahyu menika mboten wujud. Panjenengan tautate tengkarang pradesan. Sampun wonten tautate wong desa menika padha golek utawa milih lurah, milih pengarepe. Nggih. Akeh wong karang pradesan malam menika sami tugur melek sewengi wonten pinggir sawah utawa wonten ing tegalan sing amba. Sami mboten tilem sedalu mung kepengin weruh cloroting wahyu. Wahyu wau tiba wonten pundi nek tiba ning Bale Wisma nggih. Tiyang ingkang mapan wonten ing Bale Wisma menika mangke ngembadhe kapatah dados lurah. Ah niku wong kurang gawean. Ning omah wae kemulan penak kok dadak turu ning pinggir sawah. Demeng dirubung lalang sangit. Nggih. Ning wonten celara tenan. Niku ya ming pangento-entone wong-wong niku. Nuwun sewu nggih Dipatih. Sing mak clorot tengah wengi niku mboten kok wahyu sing tiba tenggone papane sing bakal calon dadi lurah menika mboten. Ning niku wujute lintang alian, rasane dadak ngenteni pilihan lurah nek pas ora udan nika manglekar teng lapangan. Niku clorot-clorot pirang-pirang teng antariksa. Niku jenenge lintang alian. Clorote ora teng antariksa nanging teng ngisor. Niku ping wong golek kodhok. Sentre ditemplekke teng bathok terus mengamengo dadi clorot-clorot-clorot-clorot. Ora ana kok wahyu kok ketok menika mboten wonten. Mula perkara menika kula mboten tumut-tumut. Nek ngrembug perkara wahyu monggo dipun rembake mawon ing sami pitados. Nek nah, Bapak Isuk Kalima kula nuwun sewu nggih, kula mboten pitados. Mboten bobo menemban. Nggih. Nggih, lamalan duwe penemu dhewe. Lho, wong e penemune dhewe-dhewe. Rembugan menika nek ana beda penemu, aja dianggep mungsuh. Nek dianggep sawijining kaendahan, iso dienggo gayeng gone padha pirembugan. Ngoten nggih Kakang. Nggih, Dik Mate. Kakang Prabu Karna ing kawungga kados undi. Yayi, kula nuwun sewu, kula mun badhe nurun prisa. Ingkang dipun kuwatosaken madhe Yayi Prabu menika babakan menapa? Yayi Ratu Banowati pikantuk kanugrahan. Monggo kanugrahan menika pendhak-pendhak tansah dipun rebat dening para Pandhawa. Menawi Pandhawa ngertos Yayi Ratu Banowati pikantuk kanugrahan. Pandhawa ngertos tartamtu budidaya supados wahyu menika uncat saking angganipun Yayi Ratu Banowati. Lajeng saenipun kados pundi? Kula nuwun sewu. Menami daraturipun ing Raka ing Ngawangga dinten sak mangke dipun selehaken penggalih paduka. Menawi wonten moga-moganing para Pandhawa ngembadian nyuwun wahyu ingkang sampun mapan anggaripun inggih menika pun Yayi Ratu Banowati. Paduka sampun ngantos kuwatos kapasrahna dhateng Raka ing Ngawangga. Kula sagah minangka cagak tuwa ing paduka Yayi Prabu Ngestina Yayi Duryudana. Sigra-sigra yen permana kanca sikur ngrake nawang sesongko ong nalin trombek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya ong Kurdo kuro reka kiri kiri Kuro nanggono magawiyo gelari rawang wang Ong Ong Tidak madaling masih wakan agung
nalika semanten sampeyan midhangetaken mangganipun nata ing astina miwah nata ing awangga. Sang Adipati Basukarna ndadosaken legeg jroning pasewakan negari Ngastina. Nadyan nata ing astina Prabu Duryudana, datan mubah, datan musik nganti kaya tugu Sinukarta. Melenggahi kanyu pinangka wardu kanyu jarwan ganten wardu jarwan kecong nang durung abang idul durung manding dasaring pertolo. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangping mriya sebar punamu apa to kang dadi tarunane. Ora romatan ora ngke gajal medha saka wandilan. Kejawi namung wonten satu giling nalindra. Yaksa ingkang wantun minggah datulaya miyak kang samya sumih mangrom bae para kawula kanca piyak piyano daya. Nggih dalan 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 dalan. Jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ganggeng awit dedenceng
dendengan bong Paman Arya wonten dawuh nggih dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabdanipun Kakang Prabu Karna ing kawungguh menika wonten satu ing Nalendra Yaksa ingkang sowan menapa menika sumitranipun Paman Plasa Jenar aduh nyawa-nyawa jimat kula nggih nadyan ingkang bapa nembe sepisan menika ngawuningani dhateng Nalendra Yaksa ingkang katemben sowan tumuntun katimbalana menapa wigatosipun nggih anak Prabu Ngestina Paman Plasa Jenar katur lenggah ingkang sekeca non ngestaken dawuh kisana aja kinira ingsun tumambu yekti lagi sepisan iki ingsun wanuh sira Nalendra saka ngendilan sapa jejuluke Pandetyan Kala Ludra Mas Patik Raja Dewaku sinuwun sing gedhe pangapuramu lan aja gempung penggalihmu yen to aku ora nggunakake tata basa sarta tata krama marang panjenengane jernyatane aku urip nang alam padhang diwenangake ora basa marang sapa wae ya ora dadi ngopo yen sampeyan dangu kelawan aku Buri Saka negara ing Pagralun Prabu Kumbara Yaksa Prabu Kumbara Yaksa ya apa aku sowan ngersaning sinuwun Prabu Duryudana ora ana loro Nalendra kejaba menata ngastina Prabu Duryudana wah ladala yen to kaya ngono gawe bombong rasaku lan ora kleru nggonku keraya-raya ngupaya menyang endi dununging negara Ngastina dina samengko wis kasembadan sawise satoto nggonmu ngadhep marana wigati apa dene kowe sowan ana ing negara Ngastina Prabu Kumbara Yaksa sinuwun dadosna kawuningan yen to sejatine praptaku ana ing negara Ngastina mau mung bakal pamer telung perangan pamer telung perangan apa wae siji kecelaping cipta loro leceting wicara telu guna kasandikan kecelaping cipta nadyan aku ratu nak buta utawa Nalendra Yaksa naing aku bisa ngerti lelakon ingkang bakal kelakon lan bisa ngerti lelakon sing aku ora mangerteni leceting wicara aku saguh bantah karo sapa wae guna kasandikan aku saguh didu karo sapa wae aja ngomongake wujuding menungso nadyan dewa wae aku ora bakal irip Kumbara Yaksa ana apa sinuwun aja mung kandheng ning pangucap naing kababaro dadi pakarti yen pancen kowe ngerti sadurung ing winarah lan ngerti lelakon ingkang kowe ora ngerti kelakone mula gage saiki kowe prasaja apa ingkang lagi ndak rembug ana ing Datulaya sadurunge kowe sowan wah ladala cilik gedene sampeyan nyoba karo aku ya yen kepengkok aja menggok yen pener aja minger yen sampeyan dangu apa ingkang nglakon ana negara Ngastina panjenengane sinuwun Prabu Duryudana bungah penggali merga garwamu Dewi Banowati entuk wahyu ya kuwi wujuding wahyu pulung ratu nganti ngrawuhake mara tuamu Nalendra Mandaraka Prabu Salya ing wigati bakal mbok kabari anake nggone entuk wahyu nanging Prabu Salya semune penggali ora seneng malah sajake menehi pangerten marang sinuwun Prabu Ngastina babakan kanugrahan ya bener apa ora jagat dewa bathara bawan wonten dawuh napa sing diaturake kelawan Kumbara Yaksa menika sedaya leres welah dalah malah ketekan wong pinter lagi pisan iki le Ngastina kok ana yaksa sing sowan mongko ngerti sadurunge winarah ya pati sengguni mapan kaya mengkono le kowe ngerti karo aku aja kok kowe bapakmu wae aku ngerti welah dalah tur dasare kowe sewijining patih ingkang kondang ana ing negaraku kondang apa kondang babakan Maranata Praja ora kondang babakan Asmarangga Asmara Tantra dudu kondang patih Sekti Digdaya ora lah kondang apa kowe patih kondang megatke wong omah-omah wis aja mbak teruske yo
yen ngono sampeyan ngerti kabeh sapa sing lenggahe neng kene. Sing ana ing mburimu kuwi nalindring Mandaraka Prabu Salya nadyan aku durung tau ketemu. Wondene ing kengeneng pepungkuranku iki. Satemene dudu wong Kurawa lan satemene dudu wong Astina. Iki Begawan Durna, Pandhita kondang monyor-monyor. Turta dadi guruning para sata Kurawa. Ya apa ora? Lah cocok-cocok. Lah kok dudu wong Astina, Durna iki wong endi? Kuwi Durna iki wong atas angin. Nom-nomane jenenge Kumbayana. Bener apa ora? Takono. Bener Kakang. Heeh. Aku jenengku Kumbayana mbiyen, Bambang Kumbayana. Iya iya. Putrane Prabu Baratwaja Putra arep didadekke ratu ora gelem tumuli lunga saka ngatas angin. Nalika semana Begawan Durna nggone lunga kepambeng segara tumuli sumpah prasetya sapa sing iso nyabrangke aku yen lanang bakal diaku sedulur yen wadon dipek bojo. Tumuli ora suwe ana jaran sembrani ingkang negar-negar ning ngarepe Kumbayana. Tanpa didhawuhi Kumbayana nyingklak ana ing gigiring jaran sembrani digawa mabur ngungkuli bengawan. Sakwise tiba ning tanah Jawa, jaran sembrani arep ditinggal karo Durna ora gelem tansah ngetutke karo Kumbayana saka gempung rasane jaran sembrani dipateni karo Kumbayana. Welatala. Jebul ora ngira jaran mau nalika tekaning pati wis meteng utawa wis ngerbini. Lho. Jaran meteng ya. Meteng karo sapa? Takono sing numpak jaran mau. Meteng karo sinten Kakang Durna? Oh, kula dhewe ya ora ngerti wong rumangsa numpak tok. Ora tumindak napa-napa. Lah kok iso nganti ngerbini? Kula mboten ngerti. Lah terus anak jaran mau saiki isih urip. Lho. Isih urip, isih mapan ana ing Sukalima. Jenenge Bambang Aswatama. Weh, ngono ta critane. Iya, Patih Sengkuni. Bener Kakang Durna, bener arep ngapa? Lho. Kok malah terus nantang. Lho, sampeyan iku senengane ngonceki karo eleke wong liyan kok. Dume ana Nalendra Yaksa sing pinter ngonceki karo walane liyan terus mang pancing-pancing supaya ngonceki critane Begawan Durna. Niku cerita-cerita kula dhewe. Niku lakon-lakon kula dhewe rasa mang ngonceki. Perkara kula arep jaran karo wedhus sakarep kula. Oh, nggih mpun ora sah nesu. Nggih mpun. Ora sah datak nanjenge kali kula. Nek ngonten sata menika, nggih, ora sah datak dikenake. Pancen kok metu saka weteng jaran. Nek sampean ndak ora ngerti, jaran niku sakla sawise tekaning mati wenteh dadi wujud widodari. Weh, Bathari Wilutama. Oh, dadi sampeyan iku totol batin garwa widodari ning blegere jaran. Ya men. Kok mesti digenah-genahke to? Blegere jaran ya men wedhus ya men, pokoke anggere widodari. Oh. Pokoke anggere widodari. Anggere widodari. Pamandari yo, monten dawuh. Salajengipun dinten sak mangke yaksa mereka badhe gadah wigatos menapa sinuwun yektene aku diwenangake nglakoni tapa ngrame tegese tetulung marang sak pepadaning urip sapa ingkang butuhake pitulung aku mesti bakal tak tulungi nanging waton ingkang tak tulungi mau percaya kelawan aku sinuwun Kumbara Yaksa ana dawuh mopo dina sawengku panjenengan aku nedeng bingung krana garwaku Yai Ratu Banowati kadunungan Wahyu Pulung Ratu. Monggo kuwatir rasaku yen nganti Pulung Ratu oncat saka angganing Yai Ratu Banowati. Mula dina iki, mula kakehan pancenku arep nulungi karo Duryudana. Piye carane supaya ratu aja nganti oncat, Wahyu aja nganti oncat saka angganing Yai Ratu Banowati. Wah, la dalah. Babagan perkara kuwi ora kok angel, nanging gampang tumrap aku. Gampang piye? Ora sandhak kowe ngrawuhake maratuamu ingkang ado-ado saka negara ing Mandaraka ingkang tinemune panjenengan ora pikantuk kali damar nanging cukup aku ingkang sowan sinuwun Wahyu Pulung Ratu ora bakal loncat saka angganing garwamu Dewi Banowati waton
negara ngestina kene tumbali wujuding getihe kethek putih geng bisa tata jalma kuwi dadi jalaran Wahyu Lestari mapan angganing Dewi Banowati sinuwun. Ya jagat Dewa Batur ya jagat Pangestu Ngoro. Eh, Kumara Yaksa. Ana dawuh mopo ora pangling iki sinuwun Mandaraka dasar kepara nyata. Aku ratu ing Mandaraka Prabu Salya. Saiki mara gage nggonku maju nang ngarepaning Kyai anak Prabu Duryudana mau sayekti. Bareng aku krungu marang aturmu yen to kowe matur ngersaning anakku mantu Duryudana. Wayu kula ngratu ing mapan anggane anakku Yai Besi Banowati bak ora bakal loncat saka angganing Banowati yen to tinumbalan wujuding kethek putih sing bisa tata jalma. Mora saiki aku tak takon karo kowe. Mora aku saiki tak takon karo kowe wangsul ana pitakonku kanthi pertitis. Yo kowe arep mundhut pirsa apa? Sarta kowe arep dangu apa Prabu Salya? Ngendian ning jamak lumrahing ngatasé wong gayuh kanugrahan kok dadak memateni sak pepadhaning urip aku tak takon. Yen pancen kuwi sing ngutus gurumu, gurumu sapa? Marakanda, aku tak takon tak adu arep karo gurumu. Lah yen to pancen kabeh ilmumu kau pikantuk saka para Jawata, Jawata ngendi kayangane aku ingkang bakal munggah ning kayangan. Aku ingkang bakal adu arep karo dewa, iki wis ngandhakake wong gayuh wayu kok memateni samarang sak pepadhaning urip. Aku ra matuk, aku ra gathuk. Wis jamak lumane ngatasi aku kuwi wong tuwa, ditimbali dening anakku mantu Duryudana marang negara Ngastina. Aku seneng dina anakku Banowati entuk wahyu ning rak aku ki wong tuwa wajibe kandhan-kandhan. Ing atase Banowati ki ora tau prihatin, ora tau tapa brata kok entuk kanugrahan kuwi mau. Wajibe pancen kudu diteliti sarta digrejah, digelar lan digulung. Aja nganti tuna tembe mburine. Kabagane ing sinandhang dening anakku Duryudana aja nganti mung sak kedheping netra. Nek entuk kanugrahan ya kanugrahan salawase. Ora mung wujud kanugrahan ing kemampir. Ning bareng kowe teko lah kok dilangap-dilangap ucapmu ndrewili kaya grojokan nyerweteh kaya bedhe sewu nebo Pategalan. Kowe ngandhake dadi buta pinter, kowe ngandhake dadi buta ing wasis was kiteng esti. Nanging kelakuanmu sak isoring dramaan. Endah-endah kowe wujuding buta betah buteng aniyaya. Mula ora jeneng mokal, kowe matur marang seneng anakku Duryudana, kowe matur yen to syarat-sranane wahyu manjenenganing anakku Banowati langgeng sak teruse yen to negara Ngastina ditumbali nganggo kethek putih ge bisa tata jalma. Duryudana. Anakku Longgir, kula nuwun sewu. Ingkang Rama paripaksa radi nyelangkrak dhateng anakku ing Ngastina. Inggih krana sampun boten kiyat anggen kula ngampah dhateng mubal babaling kamurkan ingkang saknyatanipun sareng kula midhanget dhateng aturipun yaksa ingkang bingkanane menika. Rama Prabu badhe keparang-paring dawuh menapa? Kula menika ing Rama ing Marasepuh. Kula menika ing Rama Marasepuh ing Mandaraka. Ketayalan wong tuwa dugi wonten negari Ngastina menika pamrih kula supaya Ngastina menika dados sae samukawisipun. Upami anak kula Banowati menika pikantuk kanugrahan ya nugraha menika mugia langgeng wonten anak kula Banowati. Dados kadhang-kadhang anggen kula tutur-tutur dhateng anak kula mantu ing Ngastina menika pamrih kula supaya kabagyan menika ndoneng namung sak kedheping netra, mboten namung sak umuring jagung, sak uruping damar. Menika sampun ngantos. Namung selaminipun mila wahyu menika kedah dipun reksa kanthi srananipun panjenenganipun anak kula ing Ngastina menika tumindak ingkang utami, tumindak ingkang sae. Mergi wahyu mapan wontenipun di papan menika tansah manjing dhateng titah ingkang tansah nyramakaken gesangipun dhateng tumindak ingkang sae lan becik nggir. Mboten wonten wahyu kok mapan angganipun tiyang ingkang nuwun sewu, kirang panarimah, kriyang priyatos lan kiyang tapa brata. Mila wiwit dinten sakmenika kula suwun paduka anak Prabu keparenga sak mangke angipatno bebandaning raos, angipatno dhateng bebandaning raos ingkang lerekipun namung badhe tumindak ingkang boten prayogi. Tumunten sak mangke sinrama witirta wening monggo dipun wiwiti tumindak ingkang sae. Supados wahyu menika tetep langgeng manggen angganipun anak kula Banowati. Nggih. Matur sembah nuwun. Namung sareng kula petang-petang jebul pinanggihipun syarat menika kula wau menawi kula lampahi awrat ingkang dipun ngendikaken Rama Marasepuh kula ing Mandaraka. Awrat kados pundi?
tumindak menika menawi mboten cocok kalian manah menika mboten badhe saged kelampah. Nanging sareng kula pitang-pitang jebul gampil pados wujuding kethek putih. Diagem tumbal wonten negari Ngastina. Menawi Ngastina sampun dipun tumbali kethek putih bisa tata jalma. Tanwandi mboten perlu kula menika anguwahi watak wewantakipun Duryudana. Wahyu Pulung Ratu badhe mapan anggaripun Yayi Ratu Banowati salaminipun tekesipun. Inggih. Tekesipun kados pundi? Rama Prabu saged nyoraos piyambak. Inggih, menawi ngaten sak kranjang kuplak aturipun ing Rama ing Marasepuh. Menika mboten dipun agem. Kula ngertos. Nanging sareng seklima aturipun buta ingkang sowan monggo dereng dadah dereng pernah papan panggonanipun. Malah panjenengan agem aturipun. Boten menapa-menapa nggih boten urup-urup. Menawi telu mekaten sampun boten wonten ginanipun menawi kula menika kedangun mapan wonten negari Ngastina. Samangke gandeng sampun boten dipun agenaturipun ingkang Rama ing Mandaraka kasekicakna lenggah ingkang langkung mrayogi kula tak wangsul kemawon. Ih, Rama kula caosi kamardikan. Rama badhe keparang lenggah wonten ing mriki kula sumanggaken. Menawi badhe keparang kundur kula namung saged nderekaken sugeng kundur sekicakipun lenggah. Ning mangke menawi ana napa-napa sing dumadi wonten negari Ngastina sampeyan aja sambat karo mara tuwa sampeyan Mandaraka nggir. Dhateng Dewa Bathara Kumbara Yaksa wonten dawuh sinuhun. Nganti wong tuaku dhewe Rama Prabu Mandaraka duka kelawan aku mergo nggonku manut kelawan apa ingkang mbok aturake. Ya sak banjure kepiye dina samengku gandheng kowe bisa ngucap wahyu bakal langgeng mapan angganing Yai Ratu Banowati mula babarke pisan yen kowe ora isa goleki wujuding kethek putih sing bisa tata jalma dadi tumbal. Aja takon dosa balimu ning Ngastina, mesti tak tugel gulumu. Wohe ladala. Eh, lah malah entuk gawean ya sinuwun. Yen to pancen kaya mengkono aku sagu, ngopo ya menyang didunungi kethek puting bisa tata jalma. Dadi tumbal wadal negara Ngastina supaya wayu Pulung Ratu langgeng mapan angganing Dewi Banowati. Banjur mangkatku besok apa? Dina iki uga ndak jaluk budhalo saka negara Ngastina. Budidaya tumbal supaya kelakon Yai Ratu Banowati ngrasakake Pulung Ratu selawase njaluk pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kumbara Yaksa. Oh,
wonten timbalan. Pun kan sapa, Ger? Sampun lega raos sing manahipun ingkang putra ing Ngastina. Nadyan kedah kula tanggel jawab babakan dukanipun Kanjeng Rama Prabu Mandaraka. Lha nuwun sewu. Sampun kuwantos dhateng dukanipun ing Rama ing Mandaraka krana nata ing Mandaraka ing Rama. Menika penggalipun nuwun sewu. Pambeganipun panci kados mekaten nggih, menawi mboten cocok tumuli badhe duka. Nanging sak mangke mboten dangu tertentu badhe sowan malih wonten negari Ngastina. Paman kula sejenar kasinggihan mekaten. Bodhono. Wonten dawuh. Kula aturi ngodol lampahipun para sata Kurawa. Keparengipun lampahipun Kumbara Yaksa dipun odol adoh diceraki cerak didoi. Sampun ngantos kawistara. Yen pancen kelakon boyong kethek puting bisa tata jalma. Kumbara Yaksa badhe kula sengkaken ngaluhur dados kadang nata ing negari Ngastina. Lah yen ben pancen mung kandhek ning pangucap ora kababar dadi pakarti. Kula nyuwun pamunten. Dipun kroyok kemawon kalian para sata Kurawa. Kula boten kepengin sumurup ana ratu. Pangandikane Blindra Blindri kaya banyu tumumpang godhong sindre. Nono ngisnaken dawuh Kakang Prabu Karna wonten dawuh timbalan Yai. Sampun atus negaken dhateng kadang kula para sata Kurawa kawula nun ngisnaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan. Ngatos-atos sampun kados lari alit karto marmo wonten timbalan. Budhal no kang padha sepe ingsun kundur kedhatun. Kawula nun ngisnaken dawuh kaya wis ra ana dawuh maneh Dimas karto marmo. Purna gatining panangkilan. Sanata asa kundur kedhatun jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading. Kadhalangan sanggyaning kurumban jadi manggung ketanggung Joko Maloro ning sami ngampil upacaraning keprabon. Gawe jengah saking mandra tindaknya Sri Naranata. Lamun katinon saking mandrawa kaya gumebyar candrane. Yeah.
Matur sembah nuwun, Nak. Iya. Awak dhewe sowan nang ing daleme panjenengane Bapak Haji Wakidi ST. Iya. Karo panjenengane Ibu Hajah Jamini SPD. Acarane apa bengi iki, Mak? Awak dhewe adu-adu timbalan sowan nang ing kutha Trenggalek kene. Pernikahan cucu pertama dan terakhir ya kuwi panjenengane Muhammad Eka Mistapu Surur dan penyanyi Mbak Sinta Fatmalasari. Oh iya. Pernikahan wayahe panjenengane Pak Wakidi karo penyanyi Ibu Aja Jamini, no. Iya. Pak Wakidi kuwi nuwun sewu beliau kuwi ketua DPD Partai Golkar Kabupaten Trenggalek. Oh ngono. Panjenengane kuwi eyang saka manten kakung. Oh iya, mula ora aneh nek pernikahan pentanowo cucune ingkang pertama ya kuwi Mas Eka Mistapu Surur kuwi di adani nalika dina Setu tanggal 21 Desember. Ya. Resepsi di adani tanggal 21 Desember 2019 ana ing Hotel Hayam Wuruk. Hotel milik pribadi menyane Bapak Haji Wakidi. Ngono ya, Mak. Iya. Lan panjenengane putrane panjenengan Bapak Haji Wakidi nek ora kelu panjenengane Mbak Ibu Hajah Ari Sri Wahyuni SE. Ya, kuwi putri tunggal saka panjenengane Bapak Haji Wakidi. Mula panjenengane pewaris tunggal. Ya. Panjenengane iki Ibu Ari menjabat sebagai wakil ketua DPRD Kabupaten Trenggalek dari fraksi Golkar lan beliau wis lenggah minangka anggota dewan 4 periode no. Iya. Lan mau tak ngaturake Muhammad Eka Mistapu Surur SH kuwi putri tunggal saka panjenengane Ibu Hajah Ari Sri Wahyuni lan panjenengane Bapak Ibda Haji Triyanu ya Prasetyo SH serta cucu tunggal panjenengane Bapak Haji Wakidi. Ngono ya, Mak. Iya. Kok aduh-aduh awak dhewe sing ditimbali. Aku ora dhewe, oh aku dhewe ora ngerti no kaya ngapa sarta musababe kepiye dene sing ditimbali saka Ngayogyakarta. Ya. Turacak-racak sing akeh-akeh sowan ana ing Jawa Timur kuwi wayangan gagrak Jawa Tengah utawa wayangan gagrak Surakarta. Lah bengi iki ya wis dienggo pewarna wae no utawa penambah rasa. Penyanyi Bapak Haji Wakidi ini balik ke arah dhewe sak rombongan. Ya. Ya sak gaduk-gaduk, sak iso-iso ngaturake pasugatan. Pengen kaya gersake penyanyi Bapak Haji Wakidi ya, Nak. Ya. Ewadene ana kurange ya nyuwun pangapura. Mbok menawa rada ngowahi rasa sithik jroning ati, rada ngowahi kenikmatan sithik ana ing talingan. Ya. Panjen ya kadang-kadang bedane ora akeh. Ora akeh. Ming perkara nggon keprak. Ya. Nek kene cara ngayuja ya ting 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 ngono. Ya nek cara Surakarta utawa sing kulino dimidhangetake ya nggon srek srek srek. Ya kabeh mau dewi-dewi. Ya ning tumrap aku antarane ngayuja Rusala wis ora beda kok, nek wis padha wae. Ya mula mbok menawa panjenengane Bapak Haji Wakidi lek kepareng nimbali karo awake dhewe ya ben suasanane rada beda. Mbok menawa ngono. Ya suasane rada beda men nganggo gagrak liyane tur dasare Jawa Timur kene iki ya gagrake ya pirang-pirang. Ya. Ana jedong lan sak piturute wayange ya werna-werna ana. Ya. Ngono ya, Mak. Heeh. Iki ana kancane ora. Mau nalika nang transit aku ditemoni karo dulurku Nom. Ya, Mas Percil. Ya. Rakitang sore mau wis ngaturake campur sari guyon maton. Ya. Ning bengi iki ya panjenengane arep kepareng rawuh kok, Nak. Ya. Ayo dimanfaatke. Ora ngomong apa-apa. Lah iki jatahe bintang tamu kok, Nak. Iya. Limbukan ngene iki ya. Iya. Mula panjenengane ya kudu ndang cekat-ceket. Ngono ya, Mak. Heeh. Diaturi munggah panggung kene engko gek guyon-guyon karo awake dhewe, Nak. Iya. Nadyan bola-bali ketemu ning nek kon sak panggung pentas ya arang-arang ya wis mbuh engko kaya ngapa waton kecekel ning nggon wae, Nak. Iya. Kaya ngapa piyaine diaturi tindak panggung kene, Mak? Iya. Biasane nganggo iringan apa, Nak? Aku dhewe ora paham. Biasane sok nganggo serampat. Iya. Sok nganggo serampat terus ana pengendange dhewe. Ah.
Ya biasanya cak percaya nggak pengendang TV. Ya, ya diserampat ke mak. Ya, mangga mas. Men dicekel sik kendangi rasa kesusu. Ya, pengendangi dewi. Kon Bali. Ayo. Eh, makan gaji buta, jelas. Ya, ya rapopo. Tur ya wis iso jane. Ya, ya alon-alon ya. Wah, ya iki dagelan sing lagi viral, pelawak sing lagi viral ngendi-endi. Wah.